bareng ngadeg Mas ora ketok suweke. Yo sindodo ketok tahune. Oh dodol Mas, nek didep ngelak ketok ning arep ngono. Sing dodol awak. Didep. Ya. Ah, Wah, batal nggih. tahu apa? Tahu takwa. Tahu takwa piye? Tahu. Tahu takwa. Oh, tahu. Ketemu terus mari. Wah, Kok iso terus sama. kurang ajar. Alah, wong loro padha gendenge sakjane piye? Sepurane, Mbak Kok Yosi. kaya ngono. Wis pirang-pirang taun ora ketemu. Iya, kok sepurane terus kaya sing ngono akeh. kuwi. Kan ya ora oleh kaya ngono kuwi. Aku ki Sakjane duwe ki salah. Jare kon gathuk. Ki piye lho? Ayo ayo. Conger iki lho. Sababe kaya batang kok iso terus kaya ngono. Aja ngono kuwi melecehkan wanita. Guyon. Kuwi jenenge ora apik. Ayo. Ayo. Apa nih? Aku ki njajal ki lho gringgingan. Gringgingan piye? Ket mau mas aku wong loro kok iso terus kaya ngono ya. Ayo kabeh ki lah ora ngerti gaweane Gek piye to sajane? Sepurane. Ora oleh kaya ngono. Iya. Jenenge wong loro mbok aja kaya ngono ki kelakuane. Ya ayo. Apa? Kok kena kowe dhewe. Gak aku dia. Wah, eram. Tuan aku yo. Karo wong wedok ki kudu dihormati. Lho. Ora hormati ngono, maksudnya ki melu iso ngrasake ngono lho. Bojoku ora tau tak rasakne sak bojo. Bocah ki angel kok dijak omong-omongan nih. Halo Pak. Ana layang. Nggih, Pak. Cocok iki. Nggih. Teh kroso Pak. Jaru. Apa kowe arep gumah kowe? Gak. Pisan yahene. Harep ta kono. Saking Mas Khairon. Wah, nyuwun caping gunung sesideman. Wah, cocok niku. Katur Pak Sigit minangka atur salam saking Bapak Bupati Blora, Bapak Haji Arif Rohman. Kula wonten Pak Bupati sampun kepareng rawuh. Amin amin sembah nuwun Pak Bupati. Kangge Pak Sigit kula wau saking ngatur Pambagiarjo kesupen. Nggih, saking Pambagiarjo jenengan Mbah Mudin. Nggih. Menika caping gunung. Ayo, Pak. Caping gunung. Saya Pak niku Pak. Gayeng Kayang nih. Pak Bupati nggih. Caping Gunung Pak. gunung. Caping gunung dijenggleng. Iki sing tugan jenggleng. Wah, Wong loro, wong loro. Oh, ini. Dua. Wah, iki enake aku karo Mas. Sindene mek siji lho. Kudu adil. Jo jo tolong. Adil. Paling ora ketok del. Menengah ke atas Lah, sampean. terus Menengah ke bawah Pak, Jognitik. yo. Ora usah tukaran. instruksi no. Lah ngopo to? Aku kene tahune. Lah opo nggo lalap kok iso. Oh, kok tarane tahu gejrot. Sing jengleng Mas Jo Klitik. Klitik rumiyin. Siap, Siap, Pak. Dikit, siap. Caping gunung dipun bawani karya Mbah Gesang. Saben bengi ya. Saben bengi Penak dasare ya. Cak Jo Klitik ngerti irama, pengalaman panggung, biyen melu toprak, melu lodrok apa-apa. Dadi begitu mumpul iso jreng. Pokoknya sing penting niku lesung jumenglung. Iya. Balimbalan. Iso mojo kluthuk kowe. Saman ya iso. Wah, iya. Wis. Iki arep ngopo? Rumah saku. Kono rada adol. Rodok rono golek setan. Ora kok terus mari ngono. Hur to kono. Yen maja Asik. kampung Asik. janar kuning janar kuning janar kuning Mumpul. Jo. alah. Iya.
Alah. Kok mak tuk. Oke. Malah kayak kontol. Kok gak bener? Ora iso anu to Mas fresh ngoten to Mas. Ora ngerti irama, mergo waton polah, waton mumbul Ah, iki. ora menyesuaikan karo tempone kendang. Saestu kok. Pun kayak ngene. Sing penak ngono lho. Iya iya. Kaya adikmu lho. Iya sayang, ya Allah. Lho, sing penak kaya adikmu. Iki karo aku terus biyen tau penak. Lho. Mosok tau. Pisan nih. Lah nyambut gawe nek ora penak apa ya dadi apik to Iya kok iso. iya. Ya sih. Tekan iki mu. Yen Kembang. lah yo yen kembang bae ngono lho. Maksudku ki kok susu nesu ae. Urung. Guna. Ngono lho. Sahur, sahur. Mary pengen. Mari kowe. Iso apa ora? Iso. Ten ono sampe ra penak. Kamu baru operasi ya? Ya ora mungkin kok iso operasi ngopo. Baru operasi ya? Bakal cilat ya, bakal cilat. Aku pingin. Kupinge iso. Kowe iki kono jegleng kok ngono lho. Jengglek sing apik. Tapi jengleng kok kena suarane. Pacitan. Oh, tunggu. Jajal aku tak ning mburimu kok lak penak ya. Nah, dipernahke karo gini. Iso. Iso. Iya. Oh, Iya. Edian. Iya. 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 Nuwun sewu Pak Sigit. Nggih, Pancen sedaya nika lak kedah. Napa ta? Jelungup. Diingeti to. Loh, aku ki arep omongan karo Pak Sigit. Omongan matamu. Lah ditimbali. Ngono ki omong sik jong, lah aku kadung mencolot ke rono e. Lah kowe kudune iso mengantisipasi. Kadung ngene, Kaya Pak. diingeti. Garisku kena iki, Pak. Ora Anakmu bisa. ora tangi bel. Didelok sik ki to, Mas. Delok sik. Enak wong geblak mangga bubuk ya. Bapak geblak anak bubuk. Bapak geblak anak bubuknya. Aduh, Tole itu enggak tahu tadi papa geblak. Sefae. Delok kaya ngono rupane. Nyapa? Persis ngono ya. Kar ngrasani. Bocah turu kok sombong ngono ta? Kok nyek. Enek wong tiba malah ngenyek. Nyek piye? Kok enak. Aduh. Yo. Kuwi baru dalang cilik lho kuwi. Dalang cilik kitune Seva. Lah nggih wis muga-muga, Mbak. Golek wangsit. Gawe cas ora. Wangsit. Ya sih. Panas udan janjine piye Mas janjine kapiye jangan sangat
aja mepet-mepet ora Iya. panas udan aling Panas udan aling-aling. Dodone sakit, Mas. Ayo. Dodone sakit. Ayo. Gunung Ayo. Ya, dadekno. Sekarang. barongan ayo iya Ayo. wah ayo apa Kok mandek. ayo ayo tak ayo ini ikut barongan loh hati-hati loh jauh ayo hut tak iya jangganong ah kaya takim ayo duk ayo duk Yo. ayo duk Mas Jong lu. malah kok malah ngurusi panganan apa Ya kon joget mlaider piring. jatahmu bujang ganong Wayahe joget ganong ruwet Joget tasik. Sabar toh. Kon joget mak ngidene sego. Dalang ya ditu. Joget tasik ku. Oh bingung ae. Kon iku sik. ayo Pas. harta kono dune au awas wah iki iya kaya macan itu Pas. iya ayam Lah. Ya. Ngerti nek raine elek diremplaske ning isor. Mas. Lehmu malik kapan? Koprol mas, Nggih, koprol. Koprol mas. Ayo macan arep koprol mas wah ayo lekas galak ngenteni piringnya benti Mas Saltone lekas sing galak saltone sing dhuwur, awas iki ngeneki wesi. atraksi Pas. iya alat sing laden sego rami-rami risik sing laden sego men mikir sik ngene ya aku duduk manis dulu Sik laden sego wirami atraksi macane salto ping 50 ayo Loh, segone dhek mikir sik ayo macane salto ping 50 ancang-ancang dhisik ancang-ancang sik iya Loh. tepuk tanganipun mana? Tuh, luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu, sae napa sae? Sae. Bapak Ibu malih napa sampun? Malih. Oh, malih napa sampun? Maling. Dan Ayo Maling. macane malih nek. Macane malih nek. Kusik sebentar.
Sare. Apa? Sare. Macane luwe. Luwe. Nyapa? Anakku sanginya lho. Asem iki. Ya. Ora ditambuli ngene iki angel, Pak. Macane dibanyoni sik. Iya, capek. Hah? Ah, sik Mas. Apa? Sik. Wah, kelebon iki kaya kelebon iki. Mripate menderik-menderik. Wah, kesurupan iki, kesurupan. Mlirik. Mripate ning dhuwur. Waduh. Ya kan masak. Aduh melilik. Ya ampun. Beni sik Jo diben sik. Gek sampean tekoki Mbak Yosi. Ya ampun, Mbah. Gek nang ngalih nggih. Mbah mesakne rogone jo kluthuk lho, Mbah. Jenengan tiyang pundi, Mbah? Ya ampun ambekane, setengah urip setengah mati ya ampun, Mbah. Mbah mesakne ragane jo kluthuk jenengan ampun teng mriku, Mbah. Gek ndang mangsul. Jangan medal to. Metu Mbah, mesakne. Getih putih nyingkrik, getih abang nyimpang. Kasihan lho, Mbah. Apa haumu? Pripun, Mbah? Pripun, Mbah? Kok mau pripun? Pripun. Pripun, Mbah. Sing duwe gawe sinten Pak Gip? Pak Darsono. Pak Darsono, Mbah. Pripun, Mbah? Pak Lurah, Pak Duh, Darsono. piye? Ya ampun, mesakne jo kluthuk lho, Mbah. Kok yo terus mari ngono mancing. Aduh. Ndang metu. Metu, Mbah, metu mesakne jo kluthuk. Sing duwe sapa? Mbah Darsono. Mbah Lurah Darsono, pripun? Mbah Lurah. Nggih. Matur Mbah Lurah. Matur Mbah Lurah pripun? Daglane rung duwe rokok mah. Urusane iki apa? Demit kok rokok barang. Kucluk. Ora ngombe to? Ora sida ngombe ta? Tak kira nek wis ngombe terusan. Wah, apa tuman demit tak njaluk rokok iki lho kok iso. 5 menit Bapak sampe. Wis ora usah mbok omongi wis makem dhewe kuwi kok iso. Ha, ning lak ya jakepe nggon gending wae iso dingge ngeten iki. Isono baru. Sing nggawa budaya Ponorogo. Oh no, hebat lho, ki menjiwai lho Mas. Menjiwai kaya macan tenan iki. Kula nek kon Sok kaya macan, sok kaya maling, sok kaya macan, sok kaya maling. Tapi kerep koyo maling ya. Terus ke Mbak Yosi. Nadyan wadon. Wah, ember sapa? ember. Ambune piye ember? Oh, singe kamu. Kuwi baru kan sapi kok. Kuwi mau wae sapi. Aduh. Kalau kandang buri lho. Ayo banger. Ora golek ning gon kok iso. Jene rayu apa brutu aku. Sereto. Luar biasa. Gayeng tur regeng tur rame ngagem gumek. Injih laras. Mbak Yosi Dian Prati. Saking Yayi Blitar. Blitar. Nika pas kalian kasipun Blitar. Injih. Perambutan Binjai. Oh nggih. Coba sak menika genti sing saka Ponorogo. Nek teng Ponorogo menika Mbak Mayu teng mriki panggilan akrabnya Mbak Rani. Menika tanggane Cak Jo Klitik. Nggih. Nika sinten kang mboten ngertos Nduk Rani niki? Nggih. Asli, Pak. Nggih niki. Ngendi omahmu, Nduk? Pulung. Nggih niki asli camat. Pulung nek mboten penyan pirsa. Bungkal. Camate Bungkal iki ya iki wargane. Dikelok camat to iso. Mbak Rani jumeneng Mbak Rani. Coba nelongso Jamane jaman rekoso urip pancen kudune ra usah ngomel ati kudune yang gawe terus seneng mulat aja yen dikongkon yo sing temen Sugeng dalu malingmu bacange dalu. Aike
Nggih. Saestu niki sik muda taruna. Nduk Ranina tasih wonten bangku pawiyatan apa Mas? Sampun lulus. Sampun purna. Alhamdulillah sakmenika dados pegawai negeri wonten Dinas Pariwisata Kabupaten Magetan. Alhamdulillah Nduk wis pokoke angel golek gawean dina iki disyukuri sampean tanpa apa-apa pikantuk ridho saking Gusti saged kaangkat dados pegawai negeri. Nggih menika Bapak. Ngene kanca kono sing nggih menika Bapak. Ana sing ngono kuwi. Menika Bapak. Nuwun sewu Mas Sigit nggih. Nggih. Kula atur menika wonten seratan ingkang kula tampi saking penyanipun ingkang Amengku Gati nyesaken gubuk asmara kalian Kutut Manggung. Oh ngoten. Krana kunjuk dhateng penyanipun Ki Dalang Sigit Ariyanto menika wonten sesulih arta kagem kanca-kanca Cakraningrat Pinten? Gang 100.000. Wah barokah. Amin. Landi Mas, Kok ora ana? Lho, lha nggih Mas. Nyuwun gubuk asmara menika wonten timpang kanca-kanca Cakraningrat Gang 100.000. Oh iya. Sik iki 500.000. sing gawa sapa iki? Sing pertama namanya Kluthuk. Kalau wonge, Iki moko sapa? Lho, kok ya kuwi iki tanggung jawabe lho. Mbok gawa to. Mas Kluthuk niku. Nuwun sewu Pak Sigit, panjenengan lak nggih mireng piyambak to. Heeh. Saking penyanipun ingkang Amengku Gati, Pak Darsono kang garwa Busri. Menika nyuwun gubuk asmara kalian Kutut Manggung. Gang 100.000 kagem kanca-kanca Cakraningrat. Ariyanto menika wonten sesulih Gang 100.000 kagem kanca-kanca Cakraningrat. Lho, mosok ya ngapus 500.000. Mbok gawa apa ning ndi? Oh kleru iki. Lho, wong tulisane cetha wela-wela kaya ngene kok. 500.000. Kilo angger barang bolong lak mesti mudeng to, Dek. Duit mek 100 tok. Loh. Kok iso? Piye Mas Sigit coba? Kamangka ingkang sampun kaserat Gang 100 lho. Kok lehmu ngewehne 100? Berarti ada dikorupsi di Kluthuk itu. Kamu jangan main hakim sendiri terus Dosa lho, mbok Mas, tampa, ngono mbok kuwi. rasake dhewe kancamu sing ngetokke kringet. Mbok picek to 100 tok ya. Seratanipun pinten, Pak? Gang 100. Kok niki teko mung 100 tok? Dambuh Kluthuk. Kowe njaluk wae diparingi lho karo Mas Sigit. Ora dadak kowe ngapusi. Ayo, tulisane 500 kok mbok nehi 100 ki apa arepe kowe gelem kowe? Nyangga dosamu dhewe. Ayo. Pak niki sing nyen lagu nyen pangapunten. Lapa? Timbang kula dikeroyok. Ya jelas to. Iki kurang 400, Pak. Wong edian. Wong mbokon ngemis. Sesuk neh anakmu kan nggih tulisan sing akeh, mulai entuk ditukeh. Oh iso. Ayo kene. Duite mbok go ning ndi kuwi? Duite mbok go ning ndi? Oh iso. An mbok go ning ndi? Niki diaturke kene. Ngono, engko Pak. Engko ben dienggo kas yoga. Nah, ngono. Kowe iki ora apa ya seneng Dek 100 ngono kuwi. Ya ora apa-apa ya 100 gede cilik iki sing penting disyukuri. 100 ana sing cukup, sak yuta ana sing kurang. Oh lah iya. Omongane bakul angkringan iki pinter. Rupane sundulan ngantian. Menika Ndok Rani spesialipun tembang menika gending gubuk asmara. Gubuk asmara berdua kalih Mbak Mia coba. Wah iki. Kene Mbak Mia kene. Wah iki wah wis kaya bojone Kluthuk iki. Gemoy. Waduh, apik iki. Malah oleh Magic Jar. Wah. Apik iki. Kaderekaken ungelipun kodhok ngorek. Hop. Nek ngegedine kodhok bakak. Maksudnya iki ben ora Iringan. Gendinge kaderekaken ungelipun kodhok ngorek jenggaripun tumanten kekali saking sasana Palenggahan. Bang, jedinge ngene kok, jedinge. Sampun kawis tinggal saking ketebian lumampahipun temanten kali. Kajenengdra saking ketebian. Alirap lumampahipun temanten kakus Kakung kok kakus. Jumbleng. temanten kakung hanggandeng temanten putri tumuju wonten ing sak ngajengipun
Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama. Ing samangke temanten kakung ingkang paring asma Raden Mas Joglutuk. Hangganding garwanipun inggih menika Blu Kutuk. Kutuk benguk. Mia. Ing samangke wonten sahandhapipun Kanjeng Ibu Ki Kanjeng Rama. Wah, dadak ngono barang iki. Tumapaking adicara wonten ing dalu menika inggih menika sesungkeman nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama. Kapratitesaken Kanjeng Rama maringi donga idi pangestu dumateng temanten putri kawiwitan. Bapak. Sik aja nyedhek-nyedhek. Lah piye njaluk? Nek kono ae bapak kowe rene lah yo sinyalku rono lho. Bapak. Kepiye nduk anakku bocah Nyuwun ayu? pangestu niki Bapak. Iya ya ndak pangestoni muga-muga anggonmu bebrayan ora ana beda sawiji apa wae. Dadi ya temanten kang atut runtut reruntungan kaki kang ninikan jinangkah ya bocah ayu. Nggih Rama. Sasampunipun temanten putri nyuni dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Malah gilani. Manten lanang kok kaya druwo. Nyapa dadake ngono ki barang kok iso. Gilir gumantos temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho. Kosar pe Ngisor. Sungkem ning kono ae. Karo ibuke dhewe nyapa. Iya tapi di situ aja gitu loh. Bu, Apa le? Ibu, Apa le? Bu, Dalem to le. mik, Bu. Hai. Kok tak juotos. Ane sik cilik ora cerip-cerip ngono. Ane sak kowe lak kaya dikop. Mangsa. Yo nerapi. Kaya dikop. Nyun donga pangestu muga-muga anggen kula bebrayan kalih diajeng bliwuk menika Kok bliwu. Mia. Mia menika dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah nggih, Bu. Iya to le. Nggih. Tak dongakne. Matur sembah nuwun. Padang dalanmu jembar kuburmu ya le. Bongko. Maksudnya padang kuwi dalan golek rejeki ngono Anggone lho. Lamboke bebrayan. kuwuk kok. Sasampunipun temanten kakung ugi temanten putri nyuwun dipangestu Bubuk. lajeng Bubuk. urung lukar gumantos. Lukar gumantos. Lantang Nah, Bu. temanten putri nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lajeng temanten kakung ing samangke nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng. Aduh. Oh. Ayo tiros. Wah, gua ada HP mana? Daging turah. Iya. Gawa dia. Ibu. Nggih Wah, Nyun pangestu. Nyuwun pangestu nggih Ibu. Buku jenenge men to. Nggih Nduk, tak pangestoni anggon bebrayan. Nggih. Wolo-wolo kuat ya Nduk. basa ndi nek wolo-wolo. Jane kegelen aku. Muga-muga ora nek apa-apa. Nggih, Bu. Wolo-wolo kuat ya Nduk. Sasampunipun Kanjeng Ibu paring donga dumateng Keng Putri. Ing samangke temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Ayo. Ora perlu kowe dadak nangis yo. Iki tiba respati manis nggon pahargyan kaya ngene iki bak-bakan kanggo kabagianmu ya to Le. Kepiye? Bapak, aduh. Aduh, le. Aja iki kagungan ibu Le. Kok iso ager mbok Wolo-wolo kuat. wolo-wolo kuat to ya iso. Oh alah. Kagem bawa mboten Gus? Mboten langsung. Oh, langsung. Ya. Kalau izin ning sithik oleh Pak nggih. Nyapa to? Iya. Wong edian. Coba digarap langsung seraginan langsung kendang Jaipong. Ayo Mbak Rani kali Mbak Mia. Tembang Cina nggih, Mbak?
Dalam tembang Cina gubuk asmara. kok iso tembang Cina? Kok Ah, Cina? penjenan mosok supe. Lha piye to? Niki lak Juan Li to asline. Mosok? Iya nih. Oh. Wait. Lali aku. Oke. Gubuk asmara kok tembang Cina kuwi tembangan kuwi lho. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo nenen.